mawa lindhu bumi konjing keparat iblis lanat teka eneng wujude Janaka wani ngrusak kahanan Kahyangan Suralaya kowe sapa sing Janaka asli kuwi aku Kakang Semar teka kuwi eneng burine Arjuna kang iki anggene iki ndara kula ndara Janaka sing wis nulungi alih kula lah sampean ki sinten Ndara Janaka kang sejatine ku niki Kakang Semar ora ngawu gawar ngawur. Ayo. Pancen kira nrimake aku nulungi Kakang Budrana nyelangkana kuwandaku iris kupingmu. Janaka, engko sik Janaka.